Pak ini opo? Judulnya to ora, Pak? Baru ngake ta, Nduk. Ngene iki ayah ya isin. Lah iku lagi sing final-finale kuwi ta, Nduk. Hah? Final? Final apa to, Pak? Kayak bal-balan ae. Terkenal jenenge final ta, Nduk. Oh, kuwi jenenge viral kok final. Pak iki kok enek-enek ae. Tetep ono noman kae to, Nduk. Iki Pak tak gekno kopi apa teh? Ya aneh ngono lho, Nduk. Kok kopi teh ae. Rasa apa to, Pak? Anggur tah brandy ngono lho, Nduk. Kumaten neh edane. Ya wis tak gekno kopi ae kok. Ya wis karek kowe, Nduk. Dang, buk. Bisa kayak kerajaan lo yang ngabur. Yang rampung, secara rampung, udah naik. Kira-kira suaranya kasus kiyong toh, beneran wong ini. Jus. Pak Bandot, enek opo, Pak? Bang punta aku ning kono. Ndang rene, rewangi aku. Rewang opo, Pak? Ndang rene, kacan cocot ae. Siap. Wis rene. Ngene iki gawe opo, Pak? Gawe kandang, Loh, lha gawe kandang opo? kandang singo, terus roh kandang pitik pangkat takon ae. Bayo, kandang singo? Kok kendelemen kowe, Pak Ndot? Nek dicuwatek brengosem lho engko engko. Tak sik panggang nyocot ae. Jek aku ndelok aku. Oke. Lho Pak Ndot, lakune nembok pangan. Kok paku kok jus. Lah palune ndi? Goblok temen. Salah meh. Gage. Iya Pak Ndot. Oh. Lho, jeluam. Yo, lah kok watu to jus? Lah opo? Palu dek-dek. Oh, salah meh. Salah. Palu kok watu. Lah terus watu ki tak nggopo? Letak kan ora keneng. Yo ndang dibuak. Oh, iya ya. Tuh, masuk. Ya, Kenapa, Pak? maten watu. Mateni piye to, Pak? Banding watu no. Wani, Pak, wani. Ora ngerti kok.
Wong salam, ndelek sikil ayo ning kono. Lah pokok tukang dina. Gembok dadak bathukmu dolen ndi kono. Su. Salah. Lah. Lah iki piye? Kok tak jupukno palu ora? Gak usah, tak jikok dhewe. Loh, hati-hati Pak, aku nek tiba. Wis tiba, Nduk. Pokok hati-hati piye nah. Jadi sing gak udah sing kudu sapa to se? Ket biyen pondasi trayu ning kono to, Pak. Trae Pak sing gak hati-hati. Kowe iki piye to, Jus? Wong nek wong tuwa tiba kok meneng ae. Wah, iya. Kowe wong wis tuwa kok atraksi tiba bareng to, Pak. Tangi kok. Yo, lak tenan kok mau ditulungi ora gelem. Wis ndang tak tulungi kok keken cocot ae. Ngok. Wis tuwek. Reko tulungi wong nomoh nek tiba. Njuk. Mulai ku to, wong tuwek wis ngati-ati, wong tuwek petakilan nek koyo cah nom. Panggah ngono ae, cocotmu kuwi. Menane kene Pak taji kono kopi sik. Ya, Nduk. Iki lho Pak kopine karo jajane, aku tak golek es sik. Ya, Nduk, hati-hati. Jus timbang ning kene kowe mari soro aku wae. Saiki kowe tak wis gawean kono lho, nek lemah kanggo nguruk kandang. Kandang ndi Pak sing tak uruk? Kandang Jepang kono to. Ya gri omah kuwi. Lah lemah mek ning ndi? Kono mek ning kampunganku kono. Omah apa? Omah kuburan. Kono lho, etan anggone lek kastur corong. Aja sampe kleru lho ya. Oh, sing etan kono kae. Enggak mosok aku dhewe entuk yo kuat lho, Pak. Ya golek kanca to gedeng. Kelawar kae ndrak kena, mbok jak baturan. Ya wis, aku tak golek kelawar sik ning ngono. Wis nang budal. Sik to. Lho, kok mbok ombe? Wis Pak, tak golek kelawar sik ning ngono aku. Budal. Lho, Pak. Kabeh anggere kiong sitok iku nang kene. Des, kok sing omar di demani apa-apa. Komprese. Apa nduk sire tak golek asli kok suwene nemen. Golek ning blurang ngono lho, Pak. Iki tak komprese. Aduh. Urung, Pak. Urung nduk. Geng. Kan kompres lepak buah lho. Aduh. Pak, kompres dhewe aku tak adus. Ya nduk. Yo, kene. Mesti mau bar po durung nang adus. Yo. Nek pada. Pak, lagi jubir iki lho. Pak kudu pipis. Rak tenan to pipis. Wah, Pak iki ngiseni wong. Matamu. Nek adus. Wah, hati-hati. Yo. Napa dus? Kelawar nama? Anu cek batang ning bayang. Oh iya. Kor. Loh. Kowe kenapa to, War? Awan-awan kok turu wae. War. Tangi. War. Setan. Iki aku kok setan. Oh, ayo tangi. Duh. Kowe emang jus. Oh, bocah bagus sing ngene mbok dos setan. Nang tangi, ayo mlaku mergawe. Mergawe ning ndi to, Jus? Kono, gone Pak Bandot. Nurut kandang kok. Pak Bandot. Iya. Loh, Kalau Jus aku dijus kapok Jus Pak Bandot sih. kowe kapok kenapa? Wes to, ayo tangi. Wes to ndang tangi. Kowe kapok kenapa? Iki cara tak critakno saiki. Ora nutup. Loh, lah iya kena apa? Sithik-sithik gak apa-apa critakno. Aku diwedeni kuntilanak. Apa Pak Bandot iki ngingoni kuntilanak apa ya?
kuntilanak. Ndak mosok Pak Badut iki kuntilanak to, Wor. Wes, ndang ayo. Kuntilanak mlaku sing anu ni. Ayo, dal. Mbok aku tak metu sik ya mbek Kajus. Iya Le, sing hati-hati ya. Nek mulai do dalu-dalu warung dhewe. Ah, Mbok. Kene ngumpul kae, Wor. Kok gulu wong ae. Aku wedi Jus. Wedi kenapa neh? Saya mlaku. Dot. Dot, Pak Badot. Wes krungu Jus, gak usah bengak-bengak ae. Iya ya. Iki gledeke piye, Pak? Oh, bocah kok pekok. Dan digolek ning kono omah kono. Lho, Pak Bandot. Lho kowe nek mlaku kok mbok lewo-lewo ngono ki karepe piye to? Oh, lewa-lewa gundulmu kono. Rak reti lek ditibani watu batur mesti tok kuwi. Oh, Pak, sik. Aku tak takok, Pak. Apa kowe ngingu kuntilanak, Pak? Kuntilanak. Ya kuntile mbokem kuwi. Lah, aku kek bengi ondel jimpitan diwedeni kulon omah kono, Pak. Enak ae kuwi. Walah warung kuwi mana rupaku tak peme wingi urip lali rong tak jiko. Oh, alah. Tak kira apa tiwas aku wedi sul kek bengi. Ya wes, Wor. Ayo ndang gake. Mosok singone ngleki berenang sih. Ayo.